Ibu tumbas niki? Pinten nggih? Nggih sekali masak. Gangsal ewu mawon? Nggih, angsal. Niki pahit mboten nggih, Bu? Oh, nggih. Kathah banget, Bu. Boten mangke diilangi anune. Nggih, matur nuwun nggih, Bu. Nggih. Ibu tumbas teri, Bu. Saya nggih nyayur napa nggih? Saya niki paling nggih. Nggih. Nggih, oseng godhong gandul kates. Nggih. Saya niki nggih, Bu. Gangsal ewu. Nggih. Sampun. Monggo. Matur nuwun mboten usah. Nggih. Nuwun nggih, Bu. Jempol wae lah, Bang. Jempol wae ngene. Nih, masukin keranjang. Oh iya. Bentar, Bu. Ibu sampun. Nggih. Mboten. Matur nuwun.